Subhanallah. Ikin kitarling pesandiwara, anak kendangi, anak macem-macem. Duh, alhamdulillah ketemu karo wong Pranti. Orang ning dhuwur organ, orang ning dhuwur sandiwara, kin mamalan ning dhuwur panggung apa kini ya? Acaranya kita syukuran. Iya, alhamdulillah sedurunge kula ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bagen ana sing bare angob gah. Alhamdulillah wong Pranti sing wadon-wadone kesilaka kupinge kabeh. Aduh subhanallah. Ketutupan genang jilbab. Iya. Alhamdulillah ning kidul makini wisudan gini Pak Bu. Oh ning lor maku acarane terang padang. Iya alhamdulillah sukiki emben anak pelantikan mamaku Nandi sing anyar. Iya mamaku Sugrini dodok anu dingin liren. Iya kalem enakan kene mangkana mako si pada ribut bae. Kiriang mah dadi kuwu kini riang gak pada baik ini. Iya kugung kita ki kugung kuwu panggung. aduh silo aduh alhamdulillah dinakin arep ngumpulaken masyarakat dua masyarakat riang gani kene iya duh pirang-pirang alhamdulillah kin mah beli ning sandiwara baik iya oh ning sandiwara dia ana wakaji book iya ning tarling jening dongeng jembur yang marani ga wong berkayangan ya ana bae ningen dibega ya cuman kin madinakin ki alhamdulillah diundang mama kuwu kining acara tasyakuran alhamdulillah bokat ki pelantikan mama kuwu anyar ya ku sampeyan sing dadi rakyat kudu nurut Korea perintah mama kuwu programnya apa ya apa dituruti baik demi kemajuan masyarakat lan desane amin ya robbal kayak penceramah bae aduh soalnya makari ceramah nih buri ustad kebeka biar pada daftar bareng daftar ini kula nih Ustad Hasan Wahyudin repot belirang upai jadwale aduh pada kebeka beh tinggal ustad pada teka kedumane kapit mau aja kapit maah ya acara apa ya puasa ya kebek ya alhamdulillah wong Pranti mah bagus lah penceramah gana sing dongeng ya wis ya mudah-mudahan kone dibedari ning Bapak Raden Julian ku ketua sandiwara Wiramandala. Iya hari sandiwara sing bercerita ya sandiwara kien ku sandiwara humor ya ana maning iya kien acarane DND ini sebenarnya mah dongeng dan dakwah oh iya mungkin mah anak dakwah ya yang Bapak Raden tadi pendakwah ini iya ya wis sing penting maja terdakwah masih mending ya jadi wong dakwah baik padu aja terdakwah baik yang iya alhamdulillah ki dinakin ki jare dewek mah kita ki arepan bagi-bagi BLT oh BLT subhanallah ya kari ana BLT mah kok sudah nangin gak beli pada pileg teka baik iya si arepan nampani duit oh coba bang pasar hilang duitnya pileg kan aduh la ilah bareng masyarakat yang tak undangi kabeh ini sing gede sing cilik tuan nom ya ya karena apa mau melas tak bantu ning masyarakat oh apa maning zaman sekian ora zaman kemajuan pembangunan kok sih ya serba bagus serba halus muga-mugia masyarakat Pranti kabeh kone delamaning dalane enak iya bagaimana ini belejag-belejag gua kin makabranane kok iya ninggange durung udan-udanan duh apa nih batin sening alhamdulillah dinaki subhanallah astagfirullahaladzim assalamualaikum Pak Kuwu waalaikumsalam Kuwu ya Allah apa sih
Irang kimbeluk yakin nok tenang sila. Yang ya kita menang kena senok ya kena. Ya artinya sila kabaran temen dua batuk bulan purnama. Ya padang ada nih paku batu kaki tama. Oh si kenang serengeng pelo bokat terang lampu merah. Yang berabungan kagok katon dalam taku. Engkau dikit sila ka singaran. Dede Ipen begini paku. Biang masih di deden nasi aku. Ah ya semen-men masih unyu kita mana? Kayak ning tuang kerasa. Oh mengaji tuang nggak paku bu. Ngalami motornya keblejong kono ya. Sampai aku kelalen tak paku bu. Iya. Lagi wingi kah? Prei. Nok sistu kiki. Iya. Sada sorean marak mang balai desa. Bener. Kok kenapa konon? Soke apa sih Ramli? Oh konon met duit kebelat. Ah, kebelet. Istilahnya keplater. Sing kan paku sing duit program pemerintah kah? Oh, mangsa duit kebelet. Kunku arane BLT. Nah, mangkonon paku. Wong edan sampai kaget. Ngarani BLT kebelet bocah. Yang ngelilat wong kampung mah paku nyongan ora koli BLT ora ya. Berarti sira wis ana persyaratanane. Ya wisan aku paku digawak ini persyaratannya ke. Iya. Silo temen si paku kay Rene paku. Ya serengenge ini nok ban. Kin ki apa kakak? Kin ki anak fotokopian kakak. Iya. Kini fotokopi aduh. Kopi apa maning kopi latte? Fotokopi KTP kini ke paku. Aku temen sih. Ya kun persyaratan paku. Fotokopi kakak karo fotokopi KTP. Iya nganggo persyaratan maju akan BLT. Isi aku beneran dah. Semene merangdak ini paku jere debek mah nyon ora laki-laki ora ya. Gemuju bae ini. Ya kok si bahasanya dia beli laki-laki sih. Ya maksudnya aku beli dua laki-laki. Ya harus dua laki nih prewes sih aku kayain tong-tongki. Kita tuh ngambak ada ngesmus tapi Ngesmus jarang ngocor. ya data kita ngomong rangda mulai gacor nih ngan. Iya non masih laki doblong oli sih. Ya iya doblong oli. Iya. Gede ya oli. Beres. Dawa ya oli Pak Gowo. Ya pasti dawa nih. Ya iya gubet. Ci. Gawang gubet. Sirane gawa benting apa? Gubet jodoh lan rezekine. Konon Pak Gowo. Iya. Bukan terang gubet dah peranane sih. Kalau awas kita sama Pak Gowo kini. Iya. Kan kita kan dekat gini karena Pak Gowo. Iya kare. Ya aja BLT ne bae Pak Gowo. Apa maning? Ya sing anak beras kalau doge geding ka. Oh pengen diras dog. Ya iya nen Pak Gowo. Ya Allah, siraku ya jalukan kinemen ya. Ya ada bong kalau Pak Gowo mendingan segala-gala gak dituruti. Wis pokoknya sirama siranda aja watir. Oke, ya. Cang, ayah siji, roro, telu, papat, lima. Kok dingin ya Pak Gowo? Iya. Ning desa kanak-kanak mah blepe ku 600.000. Iya 600.000 soten. Iki 500.000. Sing satu supa nulis. Bloli Pak Gowo. Bloli. Zaman saking ku dilarang pungutan liar. Tadi bloli rangi. Bloli, bener kena. Beli waru duit rang datak ini. Kudu jujur. Ya kudu jujur dari kubuku. Assalamualaikum. Ya sing penting waalaikumsalam. Siapa mana? Anakan kates jandul. Iya. Aduh. Mangga melebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salaman dikit buang mah. Salaman kita salaman. Sira ki wadon. Lah demenan bae ki kuwuki.
Demenan priwen sih. Hari kunapa nih sampean? Ingon-ingon. Ingon-ingon ndak kita nak entok. Ya Allah, dadi sih aku entok. Hei! Duduk. Malingane batu ambet di pedok nono karo entok di kamar. Rangga. Wis lawas. Ya Allah, Rangga. Sebelah di omahe. Sebelah. Pejaratan kula mawa. Monggo sak. Mene-mene ku apa? Tak wakasna kita. Iya. Soke ngarap BET. Oh iya. Kok. Alhamdulillah. Iya Pak Kuwu. Kula ku mene soten, kula ku bendunang anak. Anak kere yang jaluk sunat. Mau cuma beli duit. Iya. Tulung kula ki mene soten garapan ngalap BLT. Sira arep ngalap maning. Iya. Mene ro. Punten ya Re ya. Iya. Wong ngalap BLT iki kudu ana surat-surate. Surat. Beli padu bludus-bludus bae begitu tekan jaluk duit beli lo. Rongo. Sira dupai surat durung. Surat apa? Kayak kian Kok dikit kau ini menang. Kok dikit kita harus jawab bocah ini dikit menang. Iya. Ana wis nang kene. Ya wis. Rongokaken ya. Kudu ana syarate foto, kopi, KTP. Kakak. Iya. Duwe Kula kang gawa. Iya syukur. Ya Allah. Iya. Iya gawa surat-surat pun oleh duit. Oli duit. Ya wis alhamdulillah Pak Kuwu. Ya mene. Kakak. Surat ki foto, kopi, KTP. Iya. Alhamdulillah. Bener. Iya. Kakak. Oleh pira kuno Pak Kuwu? Yang kau dikit dauli 100 kin mah. 100. Ya dau kakane bagus ya. Oh, konon. Iya. Terus apa maning Pak Kuwu? Fotokopi. KTP. Fotokopi. Fotokopi KTP. Iya. Fotone. Ki kopine. Ki KTP-ne. Lah, ake temen dulu. Sira ki piye sira? Priwe apane? Syarat-syarat endi? Ya Bapak Kaji kan ngomong. Syarat-syaratnya bakal pengen oli duit. Ya. Kudu nggawa kakak. Foto. Kopi. KTP. Iya deh. Wis rang makari jaluk duite, Bang. Mana jalukan kuburan? Kuburan. Kini harus aku kenang-kenangannya siapa motoran ki sira ki? Foto ki. Sampai kan ngomong dari jaluk fotokopi KTP. Dudu model makenen kin kopi ki sira ki arepan tunggu sawah apa sih? Yakin ki kopi ki nang apa sih ki kopi ki? Durung suwe ngomong. Kakak, foto, kopi, KTP. Kumplit kabeh masih beli dupai bae si priwe. Beli dadi dudu syaratnya kayak kenen tiro. Ya Allah. Sira mah pancen ora dupai kini ngertene ki sira ki surat sing bener ya iki. Genang Pak RT-nya memberi marak-marak je. Dudu mini. Sira ki wis disensus durung, wis dipareki durung. Surat sensus. Surat sensus kaning aparat desa wis dipareki durung sira ki. Mbu durung apa sih sensusku? Sensusku ditakoni siji-siji. Mene kita ki wong desanya kini. Iya. Marek mengsira. Iya. Bapak nama kamu siapa? Nah. Nama. Bapak. Oh, nama Bapak. Nama bapak siapa? Kandeng. Nama bapak. Kandeng. Iya. Nama saudara ki. Nama saudara siapa? Saudara kita kuana loro. Siapa je? Taryono karo Wiwin. Iya bener wis. Saudaranya kita dulure kita saudara kita ku loro. Iya. Taryono karo Wiwin. Bener. Ya bener ya Pak. Ditawani bapak Kandeng. Didarani saudara Taryono karo Wiwin. Nama anda. Nama anda.
ngandane reyang kudu loro. Iya. Ning guri omah ngombe siji tugel. Sisan baru dilas kabeh. Lah ya lo. Arane sira. Yarane reyang mati. Ya sing mau sih aku. La ilaha. Ari kucing takon anda, takon saudara, takon bapak. Nama bapakku namanya Sirah lo, nama bapak intanya nama bapak siapa? Sirahnya ku jawab Tiu, Sirah kandang. Nama bapak dia. Ya ini benar nama bapak ya, Pak. Ya bapakku namanya, kamu kejeblok bapak nyuruh ngiriang ke. Ya dan kira berdua bapak nih Pak Kuwu. Ya beneran masih aku, kamu ku parane siapa? Iya kan mau kono dega aja kagok ya, Pak. Ya plenak kamu mah, kita pengen si sopan, nama saudara si Wiwin, Parto. Ya iya, aku dulure yang mana loro. Karto karo Wiwin. Iya. Oh, lama ini maning bokatan dijawab gugumu. Ru, kamu lahir di mana? Lahirnya nih Kelasa. Iya bener. Lamun Pak Wanyar, dua masyarakat kayak ini, jantung wis. Ya sing ditakoni kayak ini Orang andel. ya lahir di mana Ru kamu? Ya iya weru lahir yang ning Kelasa. La ilaha illallah. Lah bocah aku. Bergojol siraku ning ngendi? Ya ning omah. Mulan korang sumbung mo. Ya Allah. Artinya kilu ning desa ndi siraku. Oh. Ya Allah. Yung takang lahiran tak na segala-gala wong ngamdalok BLT. Ya. Yang agak dupai ta beli si Pak Kuwu. Ora. Sebab kini dudu sing asli sih. Iya asli kuno. Asli gak kuno arep ngopi ning sawah sih. Arep gawa gak foto, arepan kaya dewan. Sudah. Ya, dadi beli jipai. Ora. Wis gara-gara ngaluk bae ning Bapak Kuwanyar ning Kang Nandi. Aja main mana ngadepku. Sira mah kaya ngono maning. Mama Kan di bar makin ki jembete Kuwu ki ya. Sembarangan bae ngaran wong jembet aku. Anak rene nangis jaluk sunat. sirane duwe anak. Duwe. Endi? Kok. Menek naka. Endi anake? Ika, anak kiri aku pengen sunat wis gede, lahiran 1970. Oh, Iya ngake temen sih. 1970. Iya. Iya. Bakar yange lahirnya ku tahun 1985. Iya. primek sih, Pak. Tua sira tua anak ira. Masa ulah anak kesampean kalau sampean gula irek gua. Bapak. Endi bocah e? Ya Allah. Ada. Tidak karo sampah menek kena guna. Ganti apa sih? Pan kene ki, Pak. Loh, mesti mah terlalu cilik. Aduh. Buat kita ku bedulalah sesapa ucul. Panang Sudah beli sunat ki, Pak. nang BLT nya gabloli. Dadi senang disunatnya untuk indukun sunat maning ya. Iya, ini kan di kuno, Pak. Ning bapak raksa bumi bae. Iya. Nyili pacul ditebal. Karo pacul. Iya. Pak Kuwu. Terus hilang kuno, Pak. Ya ilang akan terus titik. Indah nyebutnya semono ku barang sementi. Aja mono-mono sirane mangin dia. Sirono go Bro. Kunku sapa kuno, Pak? Kunku Bapak Haji Kubouk. Oh, kian kuno ku, Pak. Iya, batur-batur pada oli BLT Bapak Mabloli nang Tegelan temen Bapak Kuwu karo Pak RT ki. Kok semene Bapak dudane ki. iya nang pada Ora oli-oli acan. Nemen kene Bapak Kuwu ki nemen ya. Kok dingin Sing sugih dipai. Sing wong ora duwe ora dipai. Iwe. cilik-cilik pinter ngomong. Bedul. Siapa siaran itu? Anak arane kene. Siapa sirarane? Arane. Ipul. Weru arane kimpul je. arane nanang Kita Ipul. Kimpul. Gerung kita macam kebul. Kebul kang ora ini ira. Kok dingin karo. Priwe Siraki anak-anak karo endi kini? anak karo wedus.
Bisa kita nek. Ora maksud dek sing separone mendi. Yang bu temen si separone mah jarek mah. Iya. Waktu ngelahiraken ku laka biayae. Terus Jadi 1 bulan karo dokter. iya Aduh, kita nek bisa diparo-paro ya, Pak. sing separo lah kabayar jenang dokter. Dan separuh nganggo botak kudu Pak Kuwu kayaknya mah biang. Senang saparane Ipul. Ipul gini Pak Kuwu. Terus Masa bapak kita ora oli. makanya nangpul. Ari Pak Kuwu, wae sembahyang. Oh dingin. Arep sunat. arep sunat. Hai sunat. Sholat. Iya sholat. Arep sholat ya wis ditonggoni beteng dene. Iya nih kene bedienteni. Ya wis denteni sholat Ayo pada ini. kita sembayang ya. Ya sembayang. Iya iya. Nanti masjid. Masjid ning kana. Ya wis kene bedenge. Blenakan ora. Kosiana gonge apa kaji? Woi. Oh sing pojok. Iya zaman mana je bapak kaji bouknya tuh. Nantinya tentu kadeleng. Roro meniro dilanjut maning mumpung jagatnya terang. Oh ya mudah-mudahan lah sampai selesai acara. Ya, Gabi. Halangan suatu apapun. Dilanjut mah ribut nek. Sira masih ribut buai sudah. Ya yang durung tutup beltene. Iya. Pokoknya mari tiru mau wis beli bakal kebagian. Apa sih? Sebabnya ya orang memenuhi persyaratan. Dasar emang anang dulu aku wong kok Iya, ya. pokoknya mari sira mau wis tak jamin oli lah. Pilih kasar dulurnya diupayake. Menengah. Ada wong seden seberhak beli dupai. Kumalu Pak Kuwu. Mama kuwuk kan si book. Priwen. Yang bakalan dipai beli gini anu kebelet-belet. Bete. BLT kebelet. Habek BLT BLT. BLT bocah ya. Iya bakalan dipai ta beli BLT ki. Pokoknya maruba kas langka persyaratannya orang jejeg mah beli bakal. Kok dingin rang pengen takon karo mamaku Haji Ki. Iya. Sampean ku weru ora kuda ki wong kene. Weru. Masyarakatnya sampean. Weru. Reyang ki wong beli duwe. Benar. Wong beli gablek. Nah. Gendang apa beli BLT. Lah. Hari wong sugi-sugi kaya itu. Kok kayak kun kok Sugi. kok sing batuk kayak menyonyok kok. Rumahnya bagus. Duwe mobil, Iya. duwe motor, Benar. duwe sawah, Benar, Pak. duwe mendung, duwe gledek. Allah. Hari kuno lir yang beli si priwe. Ya kita mah parek karena Pak Kuwu ne. Bahkan emang konon mapaku ki bonggan lamun yang beli di BLT tak laporakan ning Bapak Kapolres kasop kan iki. Ayo. Kapolsek bro. Ning Bapak Kapolres. Kapolsek duduk suwek. Kapolsek. Pokok tegawan ramaning Pak. Pak Kapolsek. Duh. Tegawan ning Bapak Kapolres. Polsek. Ning Bapak Suwek. Itu. Bocah. Ayuna. Arep endi siang. Tak laporakan. Wis aja gampang lapar-lapar. Masalah marang tukare sekalian. Ci, tukare sekali. Mau yang tas tukaran karo tukang warung. Iya bener Pak. Maksudnya Lagi nafsu Iya. kinang bapak kinang. apa bisa nafsu? Ya tukang warung cerongoh maning. Maksudnya Reang kan bosun menek tuku obat lamok. iya. Bener beli. Benar. Tuh, dagang ora. Iya dagang obat lamok. Hari waktu rune ke tuku obat lamok ya. Lamoknya lagi gering. Diobatiku. Kemangkel beli. Darani ngobati lamok. Bisa kan ngobati lamok. Sing dagang koplok kan sih kalau. Mangkel aku lagi. Tadi sirak kan lagi jentul-jentul metoran mandek kok nang apa? Reangku tas koranku ning jati barang. Iya. Reangku ning lampu merah. Iya. Jentul bae. Lagi apa? Ngenteni lampu ijo. Lah terus dong. Barang dongo lampu ijo. Iya. Pada miang kabeh. Ya bakasan hijau mah mangkat luarannya gak. Mau madenteni ya lo. Iya, mau ngenteni lampu ijo. Iya. Hari lampu ijo wis biur. Ditinggal miang kabeh. Ya lamun sirane mandek be ditabrak nih. Aduh mengkel bae reangku Bapak Haji. Wis makenen. Ayo. Lamun sira pengen duit. Iya. Heeh. Wong loro ya. Iya.
Pan. Nun, Kin ki ana permintaan ya Pan. apa kuno? Yang kau nih bisa durungin nanjak ki Bapak Raden ko. Mau ke ana permintaan ye. Sing mama kuwu si rombongan kin ki je bisa ana hiburanane srog je bisa dupai kesempatan sira nembang. Kok oli duit makanggo sira los. Yakin? Iya. Oh iya nama pinter nembang nih Anji. Oh cuma orang duit BLT nih gede paita beli. Yang kok BLT mau wis pragat. Orang yang gawe nafsu Iya, kabeh Pak. nafsu karo kuwu, Wes, nafsu karo tukang warung, Wes. nafsu karo lampu merah. Wis. Lamun sira kakek nafsu uripe, engko seteruk siraku. Mana gelis, Pak? Gelis. Dipendem. Setruk. Lah, bocah. Ya mung rang mah. Kenang mangkel bae, Ru. Ya tak bae kaji mengkel beli. Ya mangkelan nih mah Tuku pada. obat lamuk disangka lamuknya pada gering. Iya, darahnya arep ngobati ya, Ru. Karena ngobati lamuk. Tentul bae di lampu merah. Iya. Ngente di lampu hijau. Iya. Lampu hijau biar murup. Ditinggal. biang ya, Pak. kabeh. Yang menang bae mah aku siraku mau hampir dicabluk mobil. Bocah edan. Ditulung Wis lagi. aja mengkel-mengkel kian ipen pan luru duit Ru kanggo sira. Kanan. Iya sementara kita duit BLT nentok kanggo ipen ya. Heeh. Bis bagian kin mah duit perorangan bae lah kanggo sira sunataipul. Jarane kan ngejaluk mau. Ya dudu jejaluk tuh. Siapa yang oli duit? Ya mau ngarep beli duit BLT mo. Duduk BLT mah wis entok ngenteni bulan ngarep, Bro. Bulan ngarep to dikeliwat mani. Ora tak dobel, Bro. Loh, markin surat-suratnya kanggo beli. Dudukin malah sarep ngoping sawah ya los, bokat foto dipasang ning pojok-pojok los. Sok nggawa fotokopi, foto karo kopi. Ya, ampun, Bang. Ya jeluk fotokopi. Bocah beli di rongo kaken ki sing bener ki suratnya ki mekenen ki. Deleng cak sing bener kayak apa? Oh. Fotokopi KTP ku. Fotokopine kiyen ko, kakane kiyen ko. Sing bener mah. Di kopine. Oh, ya laka kopine anak fotokopian. Oh. Yang mah bener orang. Bener ya Pak ya? Fotokin kopi. Oh. Ya kun makini foto karo kopi harapan nyender nonggoni tanduran ki sia. Bocah edan kuno. Jadi priwet ini Bapak Haji. Wis rongo kakenipen sementara kinki artine ana kesempatan konon kaya Heeh. soke jari panitia ki mamaku ki soke nembang ya mau ka. Anu ibu Haji Ipen aku bisa nyanyi. Bisa nih, Pak. Merayu ku merayu. Iya. Dawis makanya bakal Ibu Haji. Siapa kan naranya kah? Ipan. Iya Bapak Haji. Bapak Haji. Ibu Haji. Awas kira aja digeret malah kita aku. Bisa nembang. Ya wis dulu ngayu bareng ngormati wong Pranti. Bagian dudu sandiwara. Iya. Wong Pranti kompak wong Pranti. Mau sampai jeninik. Ibuku, kanggo ibuku sayang. Ibuku, Nenekku. batin ucap sumpah. Nyuci Ibuku. aduh ning sumur sama ibuku sayang. Ibuku. Ibuku sayang. Ibuku Ini kuwu. aja kiri jalur pegang. Ibuku. Simpaning mamaku yogi masih berangan. Batin wis janji ora mani wis teklebuni sejero batin. Kanggo bapakku yogi sayang, bapakku yogi, mamaku desa Pranti. Iya. Asik. Mama Ibu Astima, Ibu Astima, Ibu Astima, Ibuku. Mbok tuane salsa, Mbok tuane salsa, nyun pangampura.
aja kiri jaluk pegang Ibu kuwu cinta ning mamaku yogi mengasih berat batin wis janji ora maning wis lebur ning sejerone batin Tanggo mamaku yogi ibuku desa Pranti ibuku kanggo ibuku sinten mama ibuku mani ibuku Nokyola ibuku Nokyola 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 nyuwun pangampura Ayo segera dulu Nokyola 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 segera dulu Nokyola batin ngucap sumpah pengut siragan agus ning sumur sayang pengen lebur dosa kang ibuku sayang aja gerek jaluk pegat ibuku aku yogi cinta ning mamaku yogi mengasih berat batin wis janji ora maning wis lebur ning sejerone batin kesubuh masih dua lagu Kok dingin wis Kok dingin lagi enak-enak apa Beli weru sing lor sing kidule maning Iya. ana Nokyola Iya sing duwe toang nunuk. Ya Allah Nokyola samar Iya. Ya Allah Ji Babar dah. woi ngebelekas babaran wis aja kesirian Aja kesirian priwe maning nyorang beli duwe jajan resikone bocah yakin ki wis tak enak ning anak iki duitku anak Bapak RT Bodin. Bapak RT Iya. iya RT anyar ki Wadiru. menite Iya. priwe teh Kin kana urusan apa kini Pak Kuwu? iki masalah BRT Oh, masalah BLT. Oh mumpung anak Bapak RT Iya. Sing di dari permasalahannya apa kuno Pak Kuwu? Ki Bapak Iya. RT Ah, sing dadi permasalahan. Ya, sing dadi Permasalahan. permasalahan Ro permasalahan mengkel ya bocah ini Priwen Watiru permasalahannya. masalah BLT Masalah BLT. Sing dari permasalahan apa Jewatiru? sing dadi permasalahan wong desa ki apa sih beli katon tani kita wong beli duit Ya katon Pak Kuwu kah? ku sih bakane katon irang ki wong beli duit Wong beli duwe. kenang apa yang beli duit BLT Oh, sing dari permasalahan mengkonon. Ari kula sing sebagai RT mah tergantung Pak Kuwu. Sedangkan kula ki datak sing Pak Kuwu kabeh Wadiru. bocah ya torok baik Pak. Sedangkan Pak Kuwu setelah tak selidiki ya, setelah tak Selidiki Wak. tersindik selidiki Ro maksa sindiki Bocah. setelah Ayo. selidiki nah setelah tak selidiki Iya. Selidiki. selidiki ki Kuwu ya kewadone Jare siapa Watirune? weru dhewe Wak. Sing aran ngomong konon kudu ana buktine Wak. ya buktine ku Oh, dadi ki wadone Pak Kuwu kaji bouk. done Kuwu kaji book Yakin maro wong rangdak melas. ku munine
jemelas wong orang dah padahal kan sugih. Iya. Gelangnya gede. Gelangnya dawa ya, Wak. Gede, duwe mobil, duwe motor, duwe mendung, duwe geledek, Iya. duwe udan. Dua buaya nang nyaplok sirah. Ayo. Watiru. Ah. Ari kula sing sebagai RT mah data mau kawa sing pakubu kajibo. Bukan arah protes apa mau kajibo. Wah, wes. Pan. Tolong. La ilaha illallah. Sirah mah beli kena judul larang ki. Rang dan jangan terabaya kayak kemarang. Rang sing duwe duit bae kerep diperkosa. Apa? Ya Allah kok gila-gila sih aku pen ya. Wis menang sirahnya tuh. Gawe geger di sirah. Punten ya kini punten geger apa kini teh. Mengkenen balebe. Iya. Mau kawatiru ku wong beli duwe. Iya urusan apa kuno? Kunku urusan BLT kunku balebe. Urusan BLT. Nggih, Pak. Sing dadi urusane Sing dadi urusane kapai pena wong dunyane akeh wong sugi je. Iya. Sedangkan watiru wong melarat. wong melarat. Ora oli. Sedangkan kulaki data mau ka sing bapak kuwu kajibo balebe. Sing paku. Nggih sing pakuwu. Sing bener. Bener balebe. Bakat dadi pamong desa iku kudu adil. Bener. Ari kula mah sesuai data sing bapak kuwu kajibo balebe. Toli ya lamun laka data yang pakula sing dadi ketangguhan wa. Ya toli lamun ya sing paku. Nggih. Toli sing pusat. Wong pusat ki beli weru. Beli weru wong Iya pusat. kayak kula ke beli wuru data sing bapak kuwu kajibo Sing weru iku Pak RT. Iya. Karo bapak kuwu. Nggih. Calam iki wong beli duwe. Nggih. Ya RT sing weruh. Iya. Ya si Ipen Rangda. Ya Pak Kuwu sing weruh. Wong pusat mah ya beli weruh nengan. Ari kula mah palebe data mau kaus komplit. Cak hubungannya apa Ipen karo RT? Oh ya. Hubungannya Lah, Bapak. Jangan gini sih. Ora. hubungannya apa RT karo Ada main Ipen? Cak. pantesan oli sih. Ayo, cak ayo. Jawab. Lah. Tol beli pantas beli apa? Arepan ngalap BLT gelangnya gede. Kalungnya gede. Antingnya gede. Digawa anting gelang. Batu kambah. Loh, barangan bakane wong gubernur, wong bupati beli weru yang kita wong beli duwe. Saking bapak retene. Bapak RT. Makanya gak diparakis dari kubu aku. Diwawe, abel berte, abel sembako, abel Galak temen cirambak. Bosor bae. Semono batu kayak iwak lohan deh enggak. bocah tugelan. Diludungaken cirah. Bundu. Kayak lapangan enggak. Pakuwune ku kuno weruh. Pakune weruh yen Ipen oli ku. Beli weru kita. Beli weruh. Posikun ku ngalap pakuno. Rok, bakane sampai ngomong beli weru tak laporakan nih Bapak Kapolsek. Sekalian nih Bapak Polri. Riang mah jaluk RT ku jaluk ya mene je surate jajang. Iya. Data lo sun sapa bareng dengan nani Ipen. Kini mah watiru Saga. bapak kubu kajibo Iya. mumpung ana walebe kini mah urusan tentang BLT mumpung ana walebene pujareng kono. Pujare kono pribene. Kok dikit. Bapak Rete nih beri Iya. gini. Tindak ngecak-ngecak. Wis jajang. Bapak Rete ndak tanggung janabe. Coba. Laka. Mana sirane mugas. Cak tulung lagi ini. Pak RT. Sikile ngetek-ngetek. Lurusaken kula priwen gini kula ki priwe ki Iya. arep nyunati bocah setunggal ki. Bocah setunggal. Lo ngelurusakan priwen semene bega wis untung dilurusakan pisan. Jangan aja butak-butak, Pak. Apa? Jepitak Batiru di sebelah kene, batiru nih. Iya. Sebelah kene. Nah. Beraja pada gulet. Aduh. Pak Kuwu. Iya. Punten kula atas nama lebek ini. Bener be. Kin ki omongannya rakyat yang pirang-pirang pada ngomong. Iya.
tentang BLT ki bagian sing ora adil ki. Iya, iya. Are sing sugi majeoli, sing narat mabloli. Wih, kaje sing nganggone gelang kalung mah gede-gede pada oli. Iya, Kita sing umay gubuk rewat padahal bloli. pada usul. Oh, pada usul. Jadi bokatan kin mah Pak Kowo. Iya. Sampean ngadeg kepilih ning rakyat iki di data maning. Iya, artak batai kabeh. Mangsa dadia, nalon maning masa dadia, ku budek. Bocah edan, Udoer kulo, Pak. bocah edan. Artinya di data maning, Di data ulang. di data ulang. Iya, iya, iya. Karena kon ku hake wong sing beli duwe, hake wong miskin. Nah, kayak Ipen ngerasa wong sugi, ya aja nerima. Ya iya dong, Masa cak Ipen sembayang beli si Ipenku. Bayang Sembayang. Eder sembayang. Yakin? Yakin. Awan bengi ku sembayang. Lima waktu belum ketinggalan. Iya. Doane priben doane ku kuno. Iya doane. Keder yakin mancing lanang tawadon ora ya. Hah, Artine pokat minta juk nggo mekena ning masjid nggo sarung sira. Beli kula. Hari Ipen makono batur nganggo mekenah, aku mau nganggo nego under. jadi kira-kira duwe rasa isin. Iya. Ngadep karo pangeran karo Gusti Allah ya Allah. Kula ku pengen seneng uripe, pengen sugih, pengen beli kurang sandang karo pangan. Ku ngadep karo Gusti Allah ku, iya beli. Iya. Pengen seneng uripe, wis seneng karo pemerintah jaluke melarat. Iya. Kebalik beli sampean ku. Kewalik pen siraku. Nah, Aja bae sira cagak sogok riang ki. Sampai nyogok kita. Ya sira kah takuwu. Kita ku je anu sira ki gelange gede sira mrenek kenaku. Ya wong sing pada dolan mang dikana gelang gede-gede ora di bansos ku. Sing jelas mah sira ki selingkuh karo RT sira. karo RT Calam. Iya. Ada rabine kun rabi tak kita mutun. Jadi kira-kira duwe rasa isin Ipen ya. Kanggo apa? Ipen nglakoni salat sembahyang. Tekun ora kene. Jejaluk karo Gusti Allah ya Allah pengen seneng uripe, pengen bahagia. Wis seneng, wis duwe mobil, wis gelang kalunge gede, ngadep karo Pakuwu karo pemerintahan jaluke melarat. Ngarep Jadi isin karo Pakuwu tak isin karo Gusti Allah. ngomong isin karo siapa? Isin kau Gusti Allah. Kenapa Pakuwu? Bakas isin karo Gusti Allah sunat sira ki. Sirane maning kuwu. Masa wong wadon kon sunat. Yang kita wis pindo sunate. Yan dak arane. Jadi di data ulang maning. Benar. Mudah-mudahan Bapak Kuwu anyar kayak gini ya. Iya. Bapak Kuwu kaji bouk Iya. kayak gini. Engko di data ulang maning. Benar. Sing jodohake, sing rasa ya aja nerima. Sing duwe rasa isina. Sing duwe rasa isina. Iya. Gelang kalung dia bakal BLT majaku. Mau kok kono. Ning organ gak kana orang kono. Wong sugi-sugi kan. Wong sugi-sugi kono. Iya. Ya wong sugi beli. Iya. Anak bos kecapi, anak bos pelem, anak bos gedang. Ora kono. Tapi bokap BLT merebutan. Bariga sejen guden Ipen Iya. mah. Barang dadi anake Mimi Haji Carini mako si lemu. Isin. Belang. Isin. Sanggup genang Mimi Haji Carini ku diopeni. Gin mengkenen Batiru. Priwe. Bapak Kaji Bouk, Ya. Bapak Kuwu, Ipen, Ipul. Kin ki satu kehormatan. Iya. Ki kula wong 5 iki diundang. Benar. Hari sebenarnya mah pengajian gini. Kenet. Bung beli keduman kayak mah Pak Kuwu nek kiainya gitu. Ngundang kiai kin anak isine, ngundang kiai kin anak isine. Wis gajah culeng becek kok kendong. Iya ingat daftar ning kula. Aduh, Pak Kuwu sun punten, Pak Kuwu nadi. Kula ki dudu ustad, dudu kiai. Ora bisa ngaji, watire beli paseh ngomonge, ngedalaken dalil hadise, Iya. kuwate disalahi. Iya. Kula mah pintere gak bisa nega dongeng. Iya. Beli apa-apa aja Mas Culeng. Iya. Beli apa-apa sih penting aja sampeyan nanjak ning juru panggung. Ora kanda, ya kandane apa?
Ari tasyakuran dinikmati kieu kudu kiai, kudu ustad. Oh je gampang je ustad karo kiai mah. Iya. Iya benar ingat. Iya, dadi kini satu kehormatan diundang ning masyarakat rakyat Peranti. Iya, iya. Sing pertama artinya kesyukuran Bapak Kunandiki dipercaya Nggih. ning masyarakat Peranti. Jadi mudah-mudahan kula separa kanca ora kene Bapak Kunadi engkon jabat ning desa Peranti ki amanah. Iya. Emanah karo rakyat. Ya. Oh, sebab sing miliki rakyat. Ya iya. Tanpa rakyat orang bisa kepilih. Orang bisa sebab rakyat ki eman karo Kang Kunandi. Oh. Sebaliknya Kang Kunandi nya kudu eman karo masyarakat. Apa maning mau ka durung suwe karena ipen sing rangda sugih oleh duit tiru sing ora gablek ora keduman. Berarti kan pilih kasih, pandang sayang. Iya, iya. Kini den punten ini den. Iya, sak bari dodok matur mabli kuat kun. Raden ki sing arep diobrolaken kini kene kini Kang Iya. Kunandi ki apa kini? Dadi jare Bapak Kunandine karo sesepuh Prantine iki Bapak Dung karo Bapak Yogi. Manu Bapak Yogi. Yogi ku Iya. Bapak Sugih kongkon dongeng. Oh, Iya. Kongkon dongeng apa sun Bapak Kuwu? indahnya bisa ke dongeng. Ya mbu asal ngomong bae. Maksudnya arep dongengan apa? Dongeng apa sun kulane ki? Iya, Ora. iya, iya. Bari syukuran acara Bapak Kuwu Nandi karo nyambut bulan Ramadan ku. Cocok. Kuning bulan Syahban ki kudu apa? Sedurunge watiru nangipul Bapak Kaji Bouk. Iya. Terus nokipun bareng-bareng ngucapaken salam karo rakyat Peranti sekabehe. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mugi-mugi ning dina kiyeun rakyat lan masyarakat Peranti oleh rahmat lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Digampangaken luru rezekine. Amin. Dia doakan penyakite. Amin. Moga sehat waras rosa kabeh. Amin. Panennya kira-kira dadi. Amin. Utama iya. Moga-moga Bapak Kuwune engkon jalanaken roda pemerintahan sing ananing Peranti ki amanah. Amin. Eman karo rakyate. Belas kasihan. Iya. Jadi bari nyambut bulan Syahban ngiras rakyat Peranti iki bersatu. Madragah Peranti ku jare Bapak Sugih ku, jare Bapakku Sugih madragah jasa sekrempel je. Iya, seblokan. Seblokan jare Bapakku Sugih ku. Harapan sapa maning sing wis ya wis Lah. karena nyambut bulan Syahban. Kenapa bulan Syahban iki Bapak Kaji ya? Artinya berentetan kalau bulan Ramadan. Iya. Jare wong Jawane Remedon. Ramadan. Bulan puasa. Iya. Hari Syahban. Cak urupiana pira Syahban Bapak Kaji? Syahban. Ban 5. Ana 5. Iya. Sing pertama Shin 6 tekan 5. 5. Iya. Shin. Iya. Sing nomor lorone Ain. Ain. Sing nomor telune Ba. Sing nomor papate Hamzah. Iya. Hamzah. Sing nomor 5ne Nun. Kenang apa? Huruf sing kelima iki anak artinya kabeh kini Bapak Kaji. Limane ki, kan Sing limane. 5 nek ya anak kabeh. Apa-apa Apa kol? Cak pengen weruh. Di antarane sing pertama huruf Shin. Artinya syarofah. Apa? Syarofah. Bro, sarapan. Saropa doer. Syarofah. Sarapan. Hari Syarofah iki mulia. Iya. Jare bahasa kitane wong Perantine mulia. Mulia. Mulia sarapan. Iya.
Sing nomor lorone ain. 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 Huruf li. Iya sing konon ta. Iya. Artinya Aiza. Aiza. Oh. Dhuwur artinya. Kinki. Iya dhuwur. Iya. Ning wulan kinki kini. Oh, wulan sing dhuwur, wulan sing mulia. Sing nomor telune Iya. ba. Ba. Oh, ba. Ba. Artinya birullah. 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 Iya. Oh, birullah. Birullah silakan disakan. Disakane kumpir hitam. Weh, ini cakep pun mah. Iya, Birullah. artinya birullah. Iya. Artinya sing aran birullah iku kebahagiaane Gusti Allah. Iya, iya. Kebahagiaane Gusti Allah. Ning bulan kiyen kene. Jadi kita iki sebenarnya dimuliakan, derajatnya didhuwuraken. Oh, birullah. Birullah. Sing nomor papate Hamzah. Hamzah. Oh, Hamzah. Hamzah. Iya. Hari Hamzah iki padane ulfah. Iya. Go, ulfah artinya merajut kasih sayang. Ngeraketaken. Hamzah. Oh, ngeraketaken kasih sayang. Iya, iya, iya. Sing nomor 5 ne nun. Nun. Sahban. Nun. Nun. Oh. Sing terakhirnya nun. Iya. Sing aran nun iki artine Nurul Faroha. Nurul. Barokah. Nurul Faroha. Iya, Farah. Nurul Faroha. Sing artine cahaya kebahagiaan. Kenapa sadurunge bulan Ramadan rakyat pendukungnya Iya. Bapak Kaji Bouk Iya. sing dadi kuwu termasuk kula lawan sampeyan sing urip ing alam dunia kabeh sing ado ya diparakaken Iya. sing parak ya kudu diraketaken sing maune beli wawu kira-kira wawu Oh. sing maune beli akur kira-kira akur Iya. karena ningar pe bulan Ramadan. Oh, jare ka bakal nglakoni wong puasa kudu kudu bersih, Bersih, kudu iya. suci. Kira-kira karo tangga batur aja tukaran, aja silili paham. Mulane bulan Syahban iki bulan sing dimulyakaken ning Gusti Allah. Sing paling dhuwur, bulan merajut kasih sayang, raketaken wong meduluran. Oh, karena ning bulan suci Ramadan iki kita kudu bersih. Kira-kira nglakoni salat sembayang, nglakoni puasa iki aja ana sing padak kacengko. Ngerti ora? Apa maningkin Bapak Kaji Bouk sebagai kuwu? Iya, iya. Oh, dadi ngupai lah karo raya. Iya, benar. Oh, penyuluhan priben. Nah, data ulang mau kasih bener. Iya, in mau istilah aplikasi lah. Iya iya. Kun mam dore-dore ipene Rangga Ayu ya di pai. Cetul baik. Batiru sing dora duwe nengan. Iya, iya. Oh, dadi bulan Syahban iki bulan sing dimulyakaken ning Gusti Allah. Bulan sing paling ageng, sing paling gede, cahaya kebahagiaan kanggo umat manusia urip ing alam dunya. Ki are Syahban. Jare Bapak kuwune iki menyambut bulan Syahban bare syukuran. Iya. Kiyen kongkon dongeng. Nah, iya, iya. Dongeng apa sun Pak Kuwu? Iya. Dongeng asal usul Prantita sun. Iya. Asal usul Dermayu ta. Dongeng apa baik gaje? Iya, jare Pak Kuwune ki. Dadi garepan dongeng apa Bapak Dung kulane ki? Heeh. Wis kobe je bulan 10 je sandiwara je dilakonaken sing bener je. Alah, alah. Iya. Iya, iya. Dadi kulane ki keder. Durung ana jalukan. Sing Kang RT Calam mau kakana, Iya. sing Bapak Dung ora, sing Bapak Kuwu Sugiya durung, Iya. sing Bapak Kuwu Nandia durung. Wis gaje padu sedelat bae aja. Itu Kira-kira ning acara syukurannya Bapak Kuwu Nandiki, iya. rakyat mau sing milih Bapak Kuwu Nandi, ya nambah raket. Oh. Sing mau beli milih Bapak Kuwu Nandi, ya rakyate Angger. Bapak Kuwu Nandi Iya. angger. Jadi akun kira-kira akur menjelang ning bulan puasa iki kira-kira aja pada tukar. Oh, bareng-bareng membangun desa Pranti kira-kira sejahtera uripe. Amin.
sekelumit artinya sejelat bayi ya Bapak Kaji ya. Iya, mangga. Karena jare Bapak Kuwu nandi karo Bapak Kuwu Sugega. Bapak dungnya ku sebelah papa jasa jelat bayi gajar. Iya. Dari asal usulnya peranti ke Jepri Ben. Tulis sesepuh peranti ku sapa. Iya. Dongengan ki ana sing mengkenen, Benar. ana sing mengkenen ki durung tentu dongengane. Iya. Nah, yampu kusun ku Bapak Dong kula nega. Sampeyan iki arep bendaraken asal usule Desa Pranti. Desa Pranti. Barang kulane wong bulak sendong ning Desa Pranti. Kenter. Ya terus beli weruh Bapak Dong kulane iki. Iya. Ya wis diawali be ya Bapak. Ya, mangga. Tiru karo Bapak Kaji Book Siap. ya. Kin mengkenen. Sedurunge kula njaluk doa bareng-bareng karo sampeyan ning leluhur Pranti. Nggih. Ayo buyut Pranti. Wong sing pernah berjuang ning Pranti Benar. karo keruhun lan buyute. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya benar betul. Amin. Desa Pranti, ini desa ya tua lah, desa tua. Ari Pranti itu dua apa wiwitan. Oh, Pranti. Wiwitan Pranti. Ning kene ki alas Pranti. Iya. Alas Pranti, sebelah alas Kedongdong. Oh, kamplong kumono kukuno. Dong. Alas Kedongdong. Kini alas Pranti. Oh, dadi akeh cerita ning Pranti ki. Akeh cerita. Cerita sing menonjol artinya singkaton iki tentang pengajaran. Pantes lamun iya memang ning kene akeh sesepuh, akeh wong pinter. Ya pantes karena bengene arane Kiai Walidin. Siapa? Kiai Walidin. Awas ke. Kiai Walidin. Ari Kiai Walidin ku sapa jakono? Iya. Go. Ari Kiai Walidin iku santrine Mbah Kuwu Cakrabuana. Termasuk sedulure Ki Agrantaka. Iya. Oh. Kiai Walidin. Kiai Walidin sing pertama mbrontak iki ajaran Pancamakara. Apa kuno? Oh. Pancapakara. Hari sebenarnya mah Pancamakara ki kandhane ki dawa. Iya. Jadi agama keyakinan sing paling dhuwur. Padahal mah pengajaran Pancamakara itu ya pengajaran sing suci. Cuman kadang-kadang dinggone beli bener. Jadi beli Pancamakara bae ajaranku. Iya. Kadang-kadang enggak misalkan satu agama lah keyakinan Iya. ya kanggo nyolong kanggo beli bener berukun ku salah tapi tetap dilakukan berukun ku duwite rakyat dikorupsi jadi beli agama siji bae ari agama kabeh gak bagus kabeh gak bagus mung menusane sing di bener Oknume itu. oknum agamane Tiru mon. jadi pengajaran Pancamakara itu digawa ning Ki Dusta, Ki Brambang, Ki Kowangan. Jadi bengen mah perang tuh, gulet tuh beli kudu-kudu karo lading, beli kudu-kudu karo keris, beli kudu-kudu karo bedil. Jadi karo ilmu. Ya iya bengen meningon. Jadi pengen kita nyabet ngebuk wong iku beli kudu-kudu karo pecut. Beli kudu-kudu nyerawat karo krikil. Jadi ilmu sing dinggo. Arane ilmu Pancamakara bae rawat tantra. Oh iya. Daun krungu kita. Ya tahu rungu yang gak pada baik indah gak bangen mau wong sakti-sakti. Jadi lamun kanda bae rawat tantra Pancamakara iki zamane Jaya Katwang. Raja Bengen. Kediri Kodawa Maning. Lamun kanda pun ki Dawa Maning. Masa pragata ya. Mangsa Pragata sedina.
paling gak sewulan. Gini ki pragate. Iya iya. Yang gue komben amber gelis. Kenang apa? Kertanegara Raja Bengenku kalah. Singosari ku. Ngetan ki ya. Oh, kenang lagi ngamalaken Pancamakara Bairawat Tantra. Oh, pada kayak Kikowang Kibrang Bang Kidusta ku ngajarakan ilmu kuun. Bairawat Tantra Pancamakara. Mung disalahgunakaken. Iya. Ning rombongan Kikowang Kibrang Bang. Jadi diperintahlah Kiai Walidin. Awas Kiai Walidin. Kiai Walidin. Mungkin nembe padang rungu orang ini. Iya nang bebenang beweru Kiai Walidin. Kiai Walidin. Iku santrinya kuwusangkan termasuk ya seguru karo Agrantaka. Coba aja dibrontak bogis bogiana. Oh, aja sampai ngajarakan sesat. Singarane Ki Brangbang. Sebab singarane Ki Brangbang karo Ki Kowang Ki Dusta iku tunggangane banteng. Allah. Tunggangane banteng. Iya, ora sak mudun ning lemah kono. Iya. Ora sak mudun. Ki Brangbang. Ki Dusta. Kanggo nyempurnakaken Pancamakara. Iya. Karo Mada. Apa kuno mada? Karo Mada. Madak udah Ari Mada iku bahasa Sangsekerta. Mada ku bahasa Sangsekerta. Iya. Bakal jare wong prantine ku minuman. Arak. Mada. Arak. Iya. Mada. Arak arane Mada. kun kuden Ki Brangbang Ki Dusta Ki Kowang ku wonge siji apa wonge telu? Wonge telu berarti. Ya Wonge wong telu. Wong sakti kabeh. Wong sakti kabeh. Oh, kaya rabine Kaji Bouk sakti. Sakti Rabi. Sakti lepan di. Mlakune wis giel-giel makan. Raden mah beli weruh. Beli weruh. Nang rabine Kaji Bouk sakti. Ora orangan delora. Rabine Kaji Bouk bisa ngilang. Lagi kan gepet bae Rabi. Demi Allah, Ditembak kayak beli butul. Yambur hari ditembak. Sing jelas rabine Kaji Bouk Sakti. bisa ngilang. Ya sakti lah. Buktine Buktine Wis kia. gak aja sobut. Demi demi Allah. Weruh dewek diri. Demi Allah weruh yang rabine Kaji Bouk bisa ngilang. Weruh dewek. Awan tebeng iku ne. Awan. Awan gak bisa Den. Bakal sandiwara bakal wong ngilang ki lampunya mati. Pet. Nah. Kun mah beli awan. Katon mata dewek. Katon. Beli jare beja. Beli. Aja sobut. Demi Allah. Iya ingat lah. Bisa barang. Rabine Kaji Bouk lagi kandak karo rabine Reyang. Ning endi? Ning umahe. Iya. Kandak karo Reyang. Kandak karo tangga. Bisa weruh batiru ki. Bisane weruh rabine Kaji Bouk sakti. Bisa ngilang kok. Bisa ngilang. Riben kuno wae. Teka Bangsari. Apa hubungannya karo Bang Sari? Aku nemcak. Rabine Kaji Bouk mau ne anak sakine langka. Ro. Saking bangin dari wong bang konon. Aja ngilang pun gak ro. Ya kun madudu sakti yarane ke kuno. Kun mangindar kuno. Nyeplas. Iya mau ne anak. Mending rabine Kaji Bouk. Ya gara-gara Rabi nira saka utang pun kurang. Duh, bocah. Ya Allah anak bang nagi. Bang pakai emok kan. Are bukatan kita maya kanda sakti-sakti kegarapan geguru mau nema. Ke guru ya los naga guru utang. Temen gak? Harapan geguru bisa ngilang mah. Aduh, balik maning. Ya Iya. terus. Singaran Ki Kowang Ki Dusta Ki Brangbang ki wonge telu. Iya. Telu sedulur. Kono ya. Cuman keyakinannya ku mengkonon. Iya. Duwe ilmu Pancamakara Makara. karo Bairawat Tantra. Iya. Lamonan digunakan jarak Kiai Walidine. Iya. Oh, digunakan toli disebarakan ning rakyat bahaya. Ya iya repot lah. Oh, karena ajaran kuniku, keyakinan kuniku berbahaya. Artinya nyesataken. Iya benar. Lamonan demen karo wong wadon. Ya ora kudu-kudu karo motor karo mobil, Iya. karo pelet.
Oh, pelet ka bisa kan? Dipelet. Oh. Oh, bakal je pengen sugih. Yang ngepet. Ngepret. Yang ngepet tuh bakal je. Iya iya. Oh, leban di kanda kakak. Lebak Kiai Walidin. Kiai Walidin. Kunku wong sing pertama memberontak ajaran Pancamakara. Kun ku Kiai Walidin ku menenge kining panti deh. Yang kok sing kana dikit. Oh, si anak ini. Sing bogis-bogiana dikit. Iya, terus temurun artinya. Sing Cirebon, Iya. mengbogis-bogiana sampai Melayu, tekang alas kedongdong, kedadian muncul kan aku. Ana desa Munjul. Ana desa muncul. Muncul maning kira. Blok, Blok Munjul. hari muncul iku tanah jindhuwur ka. Ah, iya iya. Oh, tapakannya aku pirang-pirang, ana muncul, ana buyut banteng, kamploko. Sampai tekang sumur bata. Sumur lumpang kumono ku. Iya. Tapakannya kun sampai tekang Pranti. Sampai tekang ya patilasan Kowang. Anak ya. Ana dawa. Iya. Jadi lamun kanda kakana, lamun kanda. Ya beli peragat seminggu ku. Iya iya. Dan dane bagian kandane seminggu ku, Bu, Pak. Den. Aduh den aja den. Iya. Enake madi met pentingnya bae den. Iya iya. Ayo. Karena bapakku nandine karo bapakku Sugi, karo bapak Dunge, njaluk asal usule Pranti Jepeng Beru, Iya. kayak ngapa? Dari lamun dikandakaken sing awit awal, sebab singaran dongengan, singaran cerita, bakal kanda peti tebe tukaran. Oh. Blenak. Iya. Bakal kanda tengah-tengahnya bae. Blen. Jadi kudu sing ngoyo dikit. Iya iya. Oh, sing ngoyo dikit. Asale Pranti, wonge kuwen. Asale Singkana, bapaknya kuwen. Sampai tekang perjuangan Belanda, Parmin gitu. Apa hubungannya Jaka Sembung karo wong Pranti? Ya ana hubungannya. Jaka sembung anak jaka sembung itu. Ya ana. Iya iya. Ana dawa mulane bakal dongeng Pranti wis aja ngundang maning. Bagian kulane teka karo Pak Kuwu asalana kopine. Wiko. Si karo foto sira karo. Endi fotone ka? Ya Iya ya. Kumpul ning omahe Bapak Kuwu. Nah, kulane dodok dongeng. Nah. Wis garapan sedina sewinggayu bae. Iya iya iya. Ana hubungannya Parmin, Jaka Sembung, Singeretan Wetan. Kenang apa aja ana hubungannya karo Pranti? Iya. Oh, ya ana hubungannya. Parmi. Oh, arane Van der Erich. Van der Erich. Erich. Belandane ku kuno. Belanda Van der Erich ku sing mateni ku wong Pranti. Aduh. Bisaan. Bener-bener sakti wong Pranti ya. Sing mateni ku wong Pranti. Dipatenane ning endi je konon? Endi kono? Kupu ning kandang sapi ku. Kandang munjul ku. Parekan. Iya. Iya iya. Oh, ning kanane anak bagus lam, bagus ciban. Iya iya. Anak kuburannya ku anak buyut ciban, anak bagus lam. Selam. Anak beli pangkono ku ana ya? Selam. Buyut Ciban. Buyut ciban. Lam. Jenguk kemana ku? Iya iya. Anak kuburannya. Anak kuburannya kabeh. Iya. Buyut lumpang. Kita pakane. Berkaitan rentetan karo desa Pranti. Jadi sepisan maning bakal Pranti ki dudu Pranti nyimpen emas, dudu Pranti apa? Alas Pranti, Bu. Alas Pranti wiwitan Pranti kan. Iya iya. Wiwitan Pranti bro, batiruku. Durung den. Durung. Durung kayak apa Pranti? Benaknya dijak tuh nyenaknya. Iya iya. Lah, aja nganing kun buyut Pranti. Jadi berurusan Kiai Walidin, kuusangkan termasuk Sukma, termasuk Nyai Sari. Iya. Nyai Sari ku Nyai Krapyak barangnya. Oh. Nyai Sari ku Nyai Krapyak. Ari Nyai Krapyak iku santri murid-muridnya Syekh Sarip Hidayatullah. Mani. Iya. Baka babadannya keusangkan arane Gandasari. Baka Krapyak babadannya kuning abade Syekh Sarip Hidayatullah. Dari Nyai Sari ku ya termasuk santri-santrine Agrantaka, santri-santrine Syekh Sarip Hidayatullah. Iya iya. Nyai Krapyak.
Mulane setungtungekin anak ini ibu kerapiak ini. Berarti buyut tinggal dalan anak abe Anak ya. kabeh teh peninggalane. Petilasan ya alaman anak Ya kadang masih beli weru ku kuburannya bapaknya Kaji Book. Ah. Beli weru kuburannya. Sebab apa? Matinya kudu dibakar. Lah bocah edan dia anakan tikus ya bapak ini. Dadi singaran ajaran singaran keyakinan pancamakar ikut ajaran sing berbahaya. Oh iya. Iki ajarnya wong bengen, tapi kun ku keyakinan bengen kun. Paling bagus padahal mang. Iya. Cuman digawane beli bener. Aja maning ilmu-ilmu bengen, agama-agama bengen. Agama sekin gak tergantung digawane. Ya buktine baik. Orang ini kaji bouk. Iya. Keceluk mah kaji bouk. Sembayang beli. Jor siapa orang sering jengking. Jangan dik. Jor kali. Jadi peranti-perantiku alas bu, wiwitan. Jadi alas peranti. Perjuangannya siapa aja mau kah? Perjuangan Kiai Kiai Walidin, Walidin. Agrantaka, Nyai Sari, termasuk Nyai Kerapia. Ya. Nah, Ki Sukma ya termasuk ya Kuwu Sangka. Udah di pirang-pirang sing berjuang ning peranti kini. Jadi mudah-mudahan baik sawise engko Bapak Kuwu nandi ngadeg mau kah? Kula mah bisa ndongakaken kira-kira rakyat prantine sing maune pada tukaran ya aja pada tukaran. Pada akur maning. Wajar pilihan mah beda-beda. Maune milih kaji bouk. Kita Nakin mah milih kaji tiru. los ora apa-apa. Sing adoh diparakaken. Nah, Sing parek dikeraketaken. Raketaken. Sing maune beli akur. akurakan Dadine akur. Dadi sing ngaranne Saban mau ka Saban ka kana. Iya. Wulan sing mulia, wulan sing dhuwur, wulan kebahagiaaning Gusti Allah kanggo nyatuaken umat marek ning bulan puasa. Delek maning bulan puasa. Bener. Oh, dadi kudu karo tangga saling maaf-maafaken, karo wong tua Bener. ya maaf-maafaken, karo keruhun lan buyut sing wis ninggal. Ya kudu kirim doa. Bener. Ditekani. Kira-kira ngelakoni ibadah puasanya kakusu. Oh iya. Sirak si kusu. Iya beli kayak bapak ke. Kusu. Tahun mau bemung batal 29 dina. Bocah Ya puasa di sedina. kekusuan bocah. Iya. Jadi sepisan maning Mbak Tiru Bapak Haji Bokok ya. Lamun kanda kadawa pisan ya. Ku enake ya mau ka Bapak Dung. Padu nyempilaken bae jare Bapak Dunge ku karo Bapak Kuwune. Jadi sepisan maning peranti-peranti ki alas peranti. Nah, sebelah kanannya alas kedongdong. Dong. Tapakane siapa? Tapakane siapa? Kiai Walidin, termasuk Ki Kuwu Sangkan, Agrantaka, Nyai Sari, Nyai Kerapyak, karo Ki Sukma. Cak arepan takon apa maning Bapak Dunge? Iya. Takon BLT. BLT baik ini. Bocah masih mulak. Iya. Masih BLT bae sing dirusaken ku kuno. Iya ruwet. BLT mah gampang. Engko Bapak Kuwune wis ngadeg. Nah nembe didata ulang. Oh, didata ulang maning. Tiru wong beli duwe ya keduman. RT Calam jor kene. Oh sugi jekun kono ya aja nerima. Iya. Oh los kanggo wong sejen bae. Ya iya sebenernya mah bakal wong sugi gua aja nerima. Aja tiru gak apa lebek kuno. Priben sih? Bobat kuno ngaku melaratku. Bakal wong sugi Wong gua. menene gawa mobil seperti sugi kuno. Iya. Gawa mobil kuno. Siaga. Mobil siaga. Siaga mah arep mancing rumah sakit kan. Bocah. Bapak Kuwu Kaji Bouk Batiru nangipul nokipun saking bareng-bareng. Iya. Singaran waktu ora kudilat mani mah magrib gini. Magrib, Pangerti salam ora kini. Iya. Mau kau disempilaken Bapak Dung ya. Jadi peranti-perantiku alas wiwitan peranti. Siapa je?
sing awali mau kaya kuwusangkan termasuk Kyai Walidin, Iya. Kyai Nyai Sari, Krapyak. Ari Nyai Sari ku pada karo Nyai Krapyak sekarang emang. Panggilan ajaran kakak. Kok gampang maning ning bulan 10 je. Sandiwara Iya, langsung. dilakonaken. Kin maje padu nongol bae Jek. Iya, ya wis kin barang-barang Batiru. Ya. Bapak Haji Bouk. Ya. Kita permisi karo rakyat masyarakat Peranti kurang lan lebih ya kula king jaluk pangapura bokatan kula kurang sempurna dongeng kakene bokatan kula ki salah jaluk agung pangapunten kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.